iki mekanik termuda ya. Masih muda. Sing duwe iki jam. Bapak E tetap semangat Bapak E. Mas. Short track. Mas ngelir ini ya mas? Isin mas ya cari ini. Bendino ya sampean. Orang, orang. Kok lepe? Itu apa? TMS CCTV. Ada subscribe. Pokoknya ya. Iki pinggirnya sing nang goyong nih jam. Iki gak kelono oleh lho iki. Isin dia. Mulai. Iki lho pinggire ganteng sama iki jam. Boleh sing nunggui Ricky mbek anu goblok kebacut kebacut. Tak pengen iki wis nek turu gak usah nang jero kamar rusak amben. Diklek mari diklek. Mari ki jengkle to kari titi yo. Wo, mari ki jengkle. Kok
tambah hancur ya. Pendone, hehehe, siapa ngasih? Obes.